wabarakatuh. Rencang sedayanipun sedulur subscriber, sedulur ingkang tasih sinaretan kawula channel Mbah Dalang Tempon Mentir, dalu punika badhe ngaturaken repen sawetawis mugi ndadosna sukurana ing penggalih. Nggih ngaturaken menggalakun langgam-langgam Jawi tasih sinaretan kalian Bapak Mariyadi sang musisi kondang saking Tragen. Ampun supaya nggih pambiyantunipun di like, di komen, so di subscribe. Salam santun, salam rayu, mugi kagem kita sedayanipun. Emangnya badhe ngaturaken menggah langgam ngimpi sawetawis. Monggo nuwun. Salam rayu kagem sedaya rencang pundi papan panggenan tasih sinartan channel Dalang Tempon Mentir. Repen dalu punika mugi dados sukurna ing panjenengan. Katon kanyo kang windo sari salam santun, salam rayu. Untuk papan panggenan sedulur sedoyo, sedulur subscriber, sedulur youtuber sedayanipun. Mugi ketoro sedaya tansah manggiho kathah rempah. Kayu anang karahayu, pinah sandang pangandring sedayanipun. Bagi kawula, Bapak Mariyadi channel Dalang Tempon Mentir lagi. Meraka jiper gandes luar kue rakyat amlah lebih
Nambungke rasa katresnan jroning telenge batinku. Angen-angenku rasaku tak gandeng kok malah rasa ketemu rasa kang gumuyu terus sing kalbu wong ayu. Katon bunga kanyogane doa sari mekaten nggih kawula ngaturaken menggalanggang mimpi wonten kirang langkungipun diagung nyuwun pangapunten ugi dados sukarana ing penggalih sinar channel dalan temon mentir ugi musisi Bopo Mariyati nuwun kawula nuwun mangke saged dipun lajengaken malih matur sembah nuwun. Sugeng panjenengan kalih kawula kalian sinartan Mbah Dalang Temon Mentir Sragen. Dalu menika hanat rak penggalang gablagam jan sawetawis ngarya suwa panglipur Sutresna Budaya Budi Papan Pagina. Salam santun kagem YouTuber sedayanipun. Kagem sedulur subscriber sedayanipun mugi rayu sedayanipun amin. Ting hanting panjem popong kondo motong sopong seliramu ting hanting kondo tresno lahir panting sinar sen lintangi lupu ling mono rembulan de ketutupan niku gawe kekasih ngati nganti hati tekane di jantung hati bareng penak yo mas yo jamono jamono ting hanting bang sepoko tondo moto tondo tresno ling eling desa mono
ranyang ning rasane ning hati kula. Ting anting kembang cempoko tondo moto sapa sliramu ting anting tondo tresno lair batin sinep selintange lumpuh wong ayu. Ojo nganti sinir ya mau lali lawan posisi kondang Bapak Mariyadi subscribe lan kupene channel jalan temen. Hanten kancam moto tondo moto moto seliramu dengan ten tondo tresno lahir batin sinap sen lintange lagu lenggeleng desa mono gawe kekasih hati nganti hati tekane di jantung hati anteng anteng dek kembang cempoko mohe jengaken malih anggen dipun ngaturaken terapan langgam sawetawis. Mugi dados syukur menawi manggalih pindah malih ampun supik dipun like, dipun komen, dipun subscribe channel Dalang Tembon Pentir. Matur sembah nuwun menggah pambiyantunipun, jo panjenenganipun. Sinartan Bapa Mariyadi musisi saking Sragen. Ngaturaken menggah ajuring ati. Ajur ati. Bapa pareng katur, sinartan menika kalian figuripun nyawisaken wayang pono kawan kalian lekatir ngerajar mayang sinartan ugi pan karawitan Herdi Laras saking Mentir. Semoga nubun musik
koyo rimaron rantung manjek sajroning hatiku nanging rata rasa mung ngeluhku kandung metes netes nelesi pipi nganti tembus tekan jroning hati hancur mumur hatiku kecaku miter rasane pikir timbang mikir keter-keter aduh bece kalung sumingkir rasane atiku bareng aku krungu ngendikamu kang banget larane atiku kok yo sing ilang tega lan mentolo diatur sing kaya ngono to wong ayu ukure kelingan jaman semono gandeng renteng barengan lawan pun kagak wong ayu larane ngatiku bareng kamu ngerti kamu koyo-koyo rimaron keng tumancet sajroning hatiku nanging rata rasa mungelku kang tumetes netes nelet si pipi nganti tembus teko jroning hati hancur mumur hatiku kecan kumiter rasane pikir tiba mikir keter-keter aduh bece halu om sumingkir wong kene lagi dadi lakon ya dipikir tuan gawe keter-keter sajroning pikir ya luwih becik aku tak alu wong sumingkir rerengengan ngatur lagon langgam-langgam
Muga ndadekne kabagyan lan katentreman. Hampun supe di like, di komen, di subscribe channelipun Dalang Temon Mentir. Ugi posisi Popo Mariyadi. Hacoreng getiku ora bisa ditambani. Ya bongkongo hinongo muka selamat selamat selami ya pengatan kemarin ngatur menengar surat ikut sami korsutur sabudoyo lepat yun pangatun tenun Allah matur.